Halo warga-warga Resi. Hari ini Mang Madang. Madang. Hei. Ini rasanya. Video apa, Mak? Mang ini. Apa video no? Hah. Ora apa-apa. Bisa apa? Nah, Dek, Bapak rasakno ndang. Ku pilih gorene. Anu garpu, Mbak. Iki namanya garlic. Ora anake nganggo iki lho. Gorene nek mah. Emoh ya. Kowe emoh, Dek. Enaknya ra direbus. Jaluk sambel Mbak. Mama iki anu mama tuh. Saya tak anu nih. Nah. Kilo mateng. Gorengnya Mbak aku mangkok kok. Nah. Anu. Aku ngendi? Jamur enok ini akeh kuahe, Mbak. Ya, bakal. Pengur, heeh. Iki gelasku. Heeh. Ya, eh. Ya kuwi tak ngome Mama. Tah. Oh. Gila nek kowe no mesti tak. Tambah gila. Makanan kok tuku sak kesi ya? Ya. Kalau aku tak ajak ngegrill. Ya, bulu gosong wae nang mboke. Ya, kalau damplinge gosong kene mboke. Entah soal. Tak kira ada satu yang kok. Tak kabehne ya? Nah, khususnya kabehno bentek di sana ya. Heeh. War iki ya ndok. Iya ya. Oh, soalnya mang. Lah ya. Jangan gue sego jarene magis. Wah. Gosong pahit. Tapi nek gosong ora mateng gras dagingnya. Kok weteng malah kembung. Apa ya? Kembung. Ndang, lho. Oh, malah enak ngono kuwi kok nek direbus kan wis mateng, Mbak. Ya kan kuwi ke pasar kono. Ya. Ya, kita nang kamera. Tahu di sana. Ya, aku cek sik tak di sana. Pas kok lho, Dek. Salaman anu ora iso di. Jokok ngono. Ya, kolasi. Ini jembak no. Bukan ada teh. Dingin kono ana. Oh iya. Entah gawe naik sore. Apa tuh? Oh, kakap dah. Oh, suwe matenge, Dek. Cek entah kaya ngene kok. Iki wis mateng kok. Nya. Masa urung toh? Banggi, separuh kono kene ndang. Wis mateng iki ya? Wis mateng, Dek. Ndang.
Lok dawa mbok, asline dawa. Iki tipune tek gak payu to. Payu dek. Nyoglo iki mateng dek. Urung makku iki. Urung. Wes. Tapi urung mateng banget. Anu lho, weteng mbebek lho nek mata. Oh, iki aku yo. Ayo. Minggu ning Minggu ning kamera HP yo ning nggon. Iku kowe gini-gini baru gitu. Ya. Apa dah? Makan. Piring di sisi lor. Piring toh? Hah? Tak video Pak. Biasa ning kono. Tak video nih. Belum mau ya. Iya, ben mateng sih. Nanti ya mampu apa itu? Iya to. Tak kira ora tangi. Iki beli iki Bang bombe ini naik tapi kok gak ketara ya, Mbak? Bang bombe lah kuwi, Mbok. Kuwi lho, Mbak. Kamis iki. Iki bombe gak pakai arus sarusan. Heeh. Mbok jamur enok ini ngrasakne ra? Aku masuk di pelan. Wis nak lemes kok. Ya. Awak dhewe dimplawe ya. Wis ya mbok jamur enok iki lemes kok. Nya. Ngerti aku ya, nya. Masakno. Ora. Angkel rok. Enak. Mate gorong. Iki nggo ngimbangi timun iki bae. Ngimbangi garis dhuwur itu ndang. Mangan ngene kene. Jane karo salad ya, Mbak. Enggak, Mbak. Malam, Mbak. Matang ya? Lihat duit. Papang jelasnya. Ku nek jamure menoki nek mateng kan lemes ngene iki kaya engke. Ngojek kaku ki rong mateng. Urung mateng Dik lho, cek suwe yo. Pengen ngaduk ndang aduk. Go iki. Lho iki. Panas. Heeh. Janbung. Nempel. Apa bebek iki? Mari ngliyeng. Mboke. Kan inginane. Iki ora, Mbok? Kadang ngapa kae?
Mampu banget ya, Mbak. Esen tak itu. Iku air putih, Dek. Mana ngaku warna? Gosong, Mbak. Main tinggal jagonya. Enak nggo garpu wae. Ya. Wes. Gosong itu makan. Itu proses. Apa ya? Gosong. Ini kelihatan yo. Baru dia nyanyi lah. Berarti ini si cewek iki. Cok kadang. Nah iki pokoknya dientekne man-man mau jembok marinasi kok. Yo ngewangi ngentekne kok. Bakar engko bengi ya, Mbok. Enak mbok jemurino gini. Lah yo. Mateng to. Nek mateng lemes. Garlic warpenan. Wah, gede gak garlic. Heeh. Lagi lah salam. Heeh. Aku masih. Ku mbak, belum mbok iki sik kok daging belum gosong. Tak gosong deh. Tengah. Mbak. Udah mbak, kok nek kene neh. Gak nggih. Meneman. Bisa-bisa ngono. Iki iso apa mah ada di bang. Sisa nak ya. Kok ya mateng. Iki anu oh, gini kan bagian kosong. Loh. Matang gorong, Mbak. Padang, Mbak. Masuk tak ambil aja. Wah, begini, enggak lagi begini. Ya mau panas-panas bisanya enak apa coba? Entahnya dipangan kayak. Ini sakit apa ini enak. Enggak, entahnya dipangan. Oh. Orang nyampe tadi gosong. Wes, nomor ke siji weh. Bu kirim ke aku, Mbak. Tak nomor ke siji lho, Mbak. Ya Allah, ngel banget. Cek entah ini. Orang kok jadi tak mak kuwi. Wah, gosong.
Kok ana tambah enggak? Iya, gak ada kemplak ono. Oh, udah pergi gue tak makan. Gak enak toh. Bisa enak. Itu iya sih ngelamar. Nanti Pak Ibu. Tadi yang ngono kemana? Mah. Kamu mau tahu kemana Pak? Dedek mama apa dedek? Dedek mama apa? Kemahan? Man 2 menit panas-panas dipaksa.